apa iki, Bro? Ya video, Bro. Lah kuwi engke digawe apa? Anger teng brandul kaya ngono kuwi engke. Lho, iki band stabil, Bro. Band stabil ngene iki, sinematik. Sinematik. Lah ora tuku koyo arek-arek sing apa to jeneng kae? Stabilizer. Regane larang, Bro. Dadada, ini dia Ronin M. Ini adalah stabilizer, teman-teman. Jadi nanti kalian taruh kamera di sini, oke? Okay?